Alhamdulillah anak klambi gede anakku tak geni klambi ger yo. Suwek mek didik tak jahite. Lumayan. Duh, kok keliru? Bah wis, pokoke buntu ah. Duh kok angel men. Duh. Itu narek ayu. Bundai juga nak kacamata nak. Duh, gak ngenakne wong ae ganggu tok ae bunda iku. Ya Allah mbok sing sopan nak nang bundai iku. Kok ono arek koyo ngono iku. Lho, Nduk, mati lampu iki, Nduk. Tambah puteng ngene sih, Rek. Jukokno santen, Nduk, bundae, Nduk, santerana, Nduk. Gak mari-mari iki kok klambi iki. Kok gak ngenakne wong blas, aku tuh capek disuruh-suruh terus. Les aku. Gak ngenakno. Ganggu ae bunda iki. Tuh, Kakno kok gak kena iku lho gawe HP ku ae ka wis. kuwi dibuanting iki. Wis. Aku pari wean ambek pacarku ta iki. Loh. Kok jek gak ketok isih, Nduk? Jane ya apa sih iki? Bolongane? Bun, makane gak ketok. Lah sampe nggae kacamata ireng. Masya Allah, lah kon yo gak entos, Nduk. Kan juga no kacamata dolen kon jupuk. Mangkane gak kenek-kenek mulai mang. Wobles anjene. Ya gak entosan sampean. Lakare ngerti kacamata ireng sampean gawe. Lakare Bun, sampean iku ndondomi apa sih? Ngene lho, Nak. Klambi iki lak jek apik ah. Gayen maneh wong jahitan mek titik tok iki lho rusak. Eman ta lho, sik cuantik kok kare nukokno kodhong telur asin. Emang aku tuh kok nasi nanyar. Iki klambi setan wingi digawe maneh. Keuangane Bunda iki lagi gak baik-baik saja, Nak. Mbok sing nurut. Iki sik cuantik lek kon gawe lho. Emang pokoknya aku tuh kok klambi anyar. Si model saiki lho, simer iku lho. Emang aku gak gawe. Luarang nak simeriku nak. Wis iki ae yo tak tumbasne kodhong sing apik ya, warna telur asin. Emang aku isin ambek koncoku ta. Isin barang sih wis iki ae. Bundae gak ono dhuwit, saken to nang Bunda iki lek njaluk-njaluk aja njiat-njiat. Wis aku gak mau tahu, Bun. Pokoknya belikno. Arek iki golek utangan nang endi Bunda iki? Pokoknya kudu dibelikno baju baru. Kemenyek lek kon iku anjene. Wis mari. Lho, kaya anyar meneh age, Nak. Coba anak kan luangsing lek. Emang aku megah pakai baju iki. Mau belikno sing baru. Kok niku gak ngerti makne iku gak duwe dhuwit. Wes baju baru. Ya niki gak ngurus aku. Mau aku megah aku klambi elek. Emang pokoknya belikno baju baru. Duwe orang tua kok susah. Males aku dilahirkan ke orang tua susah. Belikno baju baru. Pak, situ anggo. Lho, wah, Patrol lho iki. Lho. Kok dalah apa saiki? enak ya, ora. Ambek Merapati Sri. Oh no, Masuk ya. Pak, Oh ya ambek kono langsung ta ambek arek parah. oh Oke ya, enak, aku saiki tak ndelok mak lampir sik ya. oh enak, Tenono lho ya. oh ini ya, oh Aman. Lah apa ya? Tenandi jam 1 iki rene yo. Kate patrol mah. Ya. Gak. Ayo balik. Aku sampean Ndru. Sampean ate Merapati Sri sih. Moduse sampean cek jam 1 kok wis ate metu-metu patrol. Usume yang turu di Bengkolang sampean sidoan. Lapo Merapati mah? Neloni aku iki. Sri ku selatan ah sampean kok ate neloni, dilungkas mitoni. Ono meneh rene. Patrol mah. Iku lho dinteni arek nek ngarep. Sampeyan niku biasa pole moduse ngono Merapati Sri, pole Sri Kurondo.
Aku ro. Lah patrol kok. Lah iku lho delokne. Ngono mang lapo kok injing-injing. Ya kan sampean mau gak ngolehi. Wis seru gak ngolehi ngono. Lah saiki lho jam 1 sampean dibengkolang wong. Persiapan niku jam 1. Terus Joko alat-alat iku setengah loro. Jam loro iku mulai. oh jam 2 wis wong turu jam 3 nek ndi patrol iku. Engko sedang tok kene jam 3 mule ngono lho. Wah ke alasan. Wis budal awas sampai merapati Sri sampai Oh, keruan. bro. Sip. Assalamualaikum. Salam. Awas saya sampai aku rolek ating kudo Sri. Macan turu digarai ngawung temenan aku. Ngawur, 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 Bro, aku wis lolos dari jebakan mak lampir. Ayo kita patrol. Ini nanti sih, Pak. Langsung langsung ayo. Oke, gas. Ayo pasukan. Ya Allah, sapa sih kok ngene iki yamin iki wis gugah-gugah iki. Jan ganggu kok. Nih, tak incengi tak serwampangi. Wah. Cek jam piro iki? Astagfirullahaladzim. Stop, stop, stop. Stop. Ya apa ya iki sik jam piro iki wis gugah-gugah iki? Ayo mulai. Aku nggugahi sahur, Dek Sri. Sik jam piro? Kok iso yamin wis gugah-gugah iku lho. Ayo mulai. Wae sik turu. Saiki mulai. Kono lho gugah-gugah itun kono lho. Kok aku tok sing digugahi? Wah, aku kok anak nu anu nenek anak nopo Minggat. anak nu Ngene iki lho tadi rondo iku. Ngarakno diperbutkan banyak orang. Padahal aku yo gak senane yo gak tau terpesona ya. Ya Allah, sik jam piro iki berbagi kuping ya Pak no arek-arek iki. Tak bujuk bangudan iki berbagi kuping. Aduh, apes rek. Anakmu oleh anu hilang tahun anakmu